Ayo dulur cara kasa, ayo kanca jane langsa, ayo kabeh do ilinga, ngadep marang sing kuwasa. Aja medhit karo tangga, aja seneng ngapusi kanca. Ayo kabeh do rukuna, uripe bakal sentosa. Rasa seneng rasane tangga. Kalah kalah. Anu buahmu mele anu. Ono mai. Yo iki. Oh iya. Buka pisan. Wah, mantap. Permisi. Nggih. Sampeyan ndi kok morong nggih? Gile ono wong gile kano. Iya. Kesel aja. Aku saiki Apa? Kamu direk wis lagu. Iya, lagumu ora kenal aku nyanyi. Wong lawas karo wong anyar ya beda ta umak mbek ayas iki. Oh ya saya udah, ini. Apa? Harus ngapain yang di sana? Harusnya aku mbek sana-sana ingah-ingi. Wis iki ini harus nyanyi. Ku tak bahagia melihat kau bahagia dengannya. Ya mbek sapa? Ngono ta? Lah apa awakmu? Ya pacarku digendarek ngono kok. Urusanmu. Sedih ta aku. Sedih. Nyanyi terus. Ku tak bahagia. Bahagia. Ya Iya kamu ngono ta? aku langsung madeg-madeg barang ya. Aku melihat kau bahagia dengannya, aku terbuka. Melihat kau bahagia, harusnya aku yang di sana dampingimu dan bukan dia. Harusnya yang kau ingat bukan dia. Hei, kamu ku lapo? Ya udah. Lu sedih kok gue iki ngamen golek dhuwit sedih gorene. Eling Ngono aku. nang kafe kono. Kafe Ngopi-ngopi. mulai ayo. Boleh. Kurane ngomong ngamene sing penak. Wong dodol lagu kok ora genah ngono. Piye karepmu ngene? Sing ngene iki ora mau ngamen kadan maneh. Lho, gak enak. Ono. Lho. Suarane. Lah saiki aku njaluk lagu Jawa sing paling penak kaya atiku tambah seneng. Pokoke loro aku ge ngono lho. Entang. Artise Jo. Iki nyanyi nang. Entang. Usahamu ku Indonesia to. Lagu Jawa aja geger lagu Jawa. Kok ora paham lho kaya. Nah, Pun siap. wih ta, siap ta pokoknya gitu. Ini rame, aku no, tak baik. Amitmu tak ganti, kue ucap janji, lunga mesti balik. Asane iso nganti lali, wis pirang taun nanggonku ngenteni sliramu, nang kene tak tunggu nganti sailingmu. Oso rendeng wis dadi ketiga, opo kowe ra krasa? Yen kowe isih seneng lan tresno, kudune kowe krasa. No, akeh dhewe pusikan.
Awet terus le. Yo iso iki. Saiki sedang ndunggu sik akeh. Awak ono lagu sak lagu kas tulung, lagu sak lagu kas sing paling ben ayo. Tenan. Bebasan kaya Siri. ganteni No. hujane mongso ketika Sing abang kita sing Sing abang. abang yo. rasa Abang bale. kowe Tenang ae, kira kabeh iki. Musuh akeh dhewe. kangen Ayo bayar tak dua weh. ning hatiku Hmm. aku tekan nalika ing kelakuan oh cekap Pak Weh, kok kabeh Pak ya ya. titik nanggung Ya weh. kabeh Pak Karena mari mantep gua weh. Akeh Ora ketebu ya, Yo iya ta piye kok aku, iso karo aku. Sutre iso karo. Iya iya. Iya. kamu anak bojo Yo wis sambut gawe. Mas ngamet kuwi halal, sing hati-hati ya bocah ya. Ya doakan selamat. nggih nggih matur nuwun nggih Nggih. assalamualaikum Salam. Wah, kelek iki. Oke. Bae pacaran tok. Loh. Iya ta. Wah. Loh, Mak. Apa, Mak? Oh, iya. Mari ki sik mulai ki mari ki. Apa? Aja melok. Ngono. Ngamen kenapa? Makmu njaluk ter. Makmu njaluk ngeter. Yo. Njaluk ter ning pasar. Le kene lu kene. Ditungno kene ngono, dimulai. Yo. Le lu go. Apa sih mulai itu nang ngamen iki? Makku njaluk ngeterne nang njaluk ter nang anu ndi ku pasar. Pasar. Heeh. Enggak melok. Iki rezekine api lho, Jumat berkah lho iki. Wis akeh ku mang. Aku getin lho lek hitunganmu. Bagi ae wis bagi. Karepmu lah. Yo mindumen. Numen. Awakmu lek nang ngarepe kantor polisi. Rokokan iku mesti cekel. Ora ta. Dari sapa? Endi undang-undange pasale? Dicekel. Kok iso? Iya ta, ate rokok cekel ate moto. Arep. Wis dindo wae lah. Pindan. Iki luwih tuwek iki lho. Sing luwih tuwek iki luwih akeh. Ora iso ngono. Nek ndi sing wong tuwek iku luwih ngono ta. Sing enom. Tuwek paling gak tuku apa? Wong tuwek akeh butuhe. Akan sing enom. Alah opo? Sing enom ki Gak iso. wong tuwek iku mangan gareme akeh. Lho, Aku ya butuh. iki sih. Awakmu piro? Siji. Yo. Siji. Yo. Loro kan? Terus. Loro. Yo. Telu kan? Yo. Telu. Ya kan? Ya ora. Ya ora. Kang ngendom kadel lah di wong iki. Mulia ngenteni apa? Adil piye adil iki? Abang ya abang. Abang oleh apa ora? Oleh. Abang oleh ya. Oleh. Oleh aku ya oleh. Biru. Oleh apa ora? Oleh. Oleh kan? Saiki ijo. Oleh lho, menangan awakmu iki lho. Njaluk situ aku. Loh. Iku abange piro? Si deloken ayo dihitungne, dihitung. Abang awakmu entuk ora? Abang. Entuk. Abang. Entuk kan? Entuk. Ya. Saiki biru. Entuk. Entuk. Ijo. Entuk. Nah, entuk kan? Entuk. Iki mang latekmu. Aku njaluk situ. Latekmu. Pinteran aku lah wong aku wong tuwek kok ngono. Iki mulai dinteni makmu. Wis melok ngamen ora? Iki Jumat berkah lho iki. Yo. Yo sapa ngerti entuk rezeki lho. Melok ora? Melok. Melok apa enggak? Melok ben. Umben. Iki engko aku terusno ngamen. Oh enggak engko. Oh, ya wis dinteni makmu mulya. Wis lho adil lho do bereneng lho. Yo. Wah.
Adil iki. Abange kono papat, tak ku loro. Birune telu tak kono akeh. Wis gadil. Kowe aja mremeng mulai kono lho. Oh iya, Cak. Ora. Oh, dari makmu kon. Gak ngerti Jumat berkat apik dhewe lek itu, Pak. Aku keri. Pak. Permisi, numpang amen. Nggih, monggo. Nggih. Esuk tengah tenung karo maem-maem krupuk masih moto ngantuk manuke mantuk esuk lungguh cangkruk karo ngombe kopi tubruk masih moto ngantuk manuke mantuk anak kecil jangan suka gulung-gulung anak besar jangan suka ngelus bendung anak perawan jangan suka masuk sarung bisa masuk angin wes lembung matur nuwun. Wah, tekaan sampean ono kene. Nggih wonten apa? Saiki dina-dina berkah. Jumat berkah niku nggih. Adine iki rezeki sampean iki lho. Lho gawa iki. Saestu niki. Iya tenan, gawa-gawaen. Lho. Ono iki. Nggih. Tenan iki. Tenanan niku. Leres dirose tiyang Jumat berkah niku bener. Lah ya iki. Mboten sangoni barang. Kak, ya sono emek iku kok. Disangoni, Pak. Enggak usah. Oh. Sik. Nggih, Pak. Yo iki. Wah. Nah, wis. Matur nuwun lho, Guys. Yo. Nah, tak omongi. Koncoku tak jang ngamen ora gelem, Don. Entuk beras, entuk 200. Jenenge Jumat berkah. Yo ngene iki ngamen rezeki. Matur nuwun sedaya. Aja lali subscribe. Oke? Ayo dulur jarakoso, ayo kanca nelongso.